Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal pada dirinya memang akan kenal dengan Tuhannya. Bani lek kepengin kenal karo pangerane, kenalo awake. Untuk kenal karo pangeran dengan mengenali pada dirinya ini ada beberapa tingkat-tingkatan, dan itu pun juga hanya didapatkan dengan ilmu kasfi, tidak dengan cara ngaji. Nah, kalau ngaji itu hanya dapat dengan mengenal Allah dengan taklid. Mengenal Allah dengan taklid itu mahjub, masih terhalang. Nah, bisanya terbuka adalah dengan kasfun. Nah, sedangkan kasfun bisa mendapatkan nanti dengan tanpa taklid, atau bisa dikatakan tidak mungkin kasfun kalau kita tidak membenahi, kita tidak membersihkan pada mata, kepada kaca yang menjadi cermin hati kita. Kaca ini cerminnya hati kita. Nah, jadi cermin yang bisa digunakan untuk melihat hati, yang bisa dijadikan alat hati kita untuk memandang. Itulah cara Imam Ghazali dawakan ilmu kasfun hanya bisa didapatkan dengan cara karena niku cahaya yang ada di dalam hati akan nampak, akan nongol, akan kelihatan ketika reget-reget hati, sifat-sifat hati yang mazmumah itu hilang. Nah, jadi malih jadi ilmu mukasyafah. Nah, orang yang semacam ini menurut sebagian ulama tidak mungkin mendapat hakikatnya ilmu kasbi, ilmu batin selama itu muhibban di dunia atau kibir. Khoslatani man kana tafihi la yatahaqqaqu bi ilmil kasbi wa yatahaqqaqu bi asail ulum hubbud dunya cinta muhibban lidayakuna muhibban lidunya atau kibir. Termasuk juga menurut sebagian ulama tidak bisa mendapatkan kasfun man arafa nafsahu faqad arafa rabbah bagi orang yang tidak membersihkan hatinya dari keinginan. Jadi ku kongkon riato ini apa nyegah kepinginan. Dekat gelem nyegah kepinginan gak akan pernah bisa. Selama orang itu nuruti kepinginan gak akan mendapatkan ilmu kasbi, kenal karo pangeran. Lah kenal karo pangeran dengan kata man arafa nafsa faqad arafa rabbah ini ada makom-makomnya. Nah, lek cara makome wong sing ketok sing dengan cara akal ngeten iki, wong sing ngerti apese awake, ngono lho. Sing ngerti apese awake, moko ngerti kuwate pangeran, kekuasaane pangeran. Nah, berarti lek ngoten asali wujud terus fana baru wujud. Nah niku lek cara ahli kasbi diarani kafir. Rono mosok apa ningali wujude pangeran kok sing difanakno dhisik. Nah, jadi lek kita cara awam ngoten nek kita ngerti lek awakmu ora kuat apa-apa kan akan mengerti kekuatan orang lain, kekuatannya Allah. Contohnya sing gak ngerti lek ya awake gak punya kekuatan itu seperti Syekh Zamakhsyari. Syekh Zamakhsyari niku seorang Mu'tazilah asali dan seorang yang cerdas, ahli berpikir. Mu'tazilah kan harus mikir. Niku meyakini bahwa seseorang tersebut telah mewujudkan pekerjaannya sendiri.
yang secara ikhtiar. Mudah kalah nongangin, dipatahkan dengan dalil pun bagaimanapun tidak bisa. Ispadung kuat, kalau belum kenal dirinya, baru ketika dia ngelamar datang anaknya atau dengan putri Kobi. Nah, dalam keadaan punya akidah semacam itu karo Kobi gak marah. Terus anak wedoke ngatakan gelem, aku dirabi, saya sama Sari, pokoknya netepi syarat. Apa syaratnya? Syaratnya aku dikumpuli sewengi ping 100. Lho apa ya kuat, wong niku ngumpuli ping 100. Lah kata kamu, orang itu bisa mewujudkan perbuatannya sendiri. Ya wujudkan kekuatanmu. Baru dengar iya ini. Ora iso diwujudno oleh ora pancen. Kalau memang dia tidak diberikan kekuatan oleh Allah, gak kuat. Gak iso wujud, baru mengakui. Kadang kita niku kepengin turu ning wae ora pancen kalau pengen gak didadekno turu ya ora iso. Kepengin turu lho kelam-kelam. Napa ora iso turu kancilen turu ya ora iso ngoten ha. Dan sebaliknya kok men melek ya ora kenek kok turu bang ngaji luwe kon melek bang ora kenek. Niki pancen ya kekuasaane pangeran kok ya ora iso. Aja iku kudu ngoyo ae dimpet ya ora kenek wae. Engko ae ngoyo ora gelem. Utawa gak wae ngoyo diuyu-uyuhno ya gak kena. Nah iki nuduhno lek kita niku ora iso gawe. Lek ora iso gawe ora iso nglakoni dhewe, berarti sing nglakoni pangeran niku cara kaspe kita. Tapi bagi wong sing kasuf dengan cara sempurna, niki roh lek kaya awak ini ki adalah pangeran. Rono awak ini ki ora pisah saka pangeran, ya ora gandeng karo pangeran. Dan ketika melihat kita akan melihat dirinya itu ya melihat pangeran. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Tapi dudu pangeran. Nah niku terserah kasefe. Bisa berita saya katakan sampean kayu apa ya ketoke angin. Walaupun gak ora enek angin wangune banter niku tengah. Kenapa krana roh kayu iku ora iso obah kejaba angin. Mulane lek roh kayu obah langsung angin. Niki kasih. Bagi orang yang melihat surga itu kamu bisa melihat merasakan di dalam surga itu ada seperti hari raya, selamat hari lebaran, mari bersalam-salaman semuanya bergembira. Niku koyo dene ziarah-ziarahan. Seperti Karisa bin Malik. Niku ditanya oleh Rasulullah, kaifa asbahta ya Harisa? Bagaimana keadaanmu pagi ini? Dia jawab, alhamdulillah asbahtu mu'minan haqqo. Saya sekarang mendapat mukmin yang hakiki. Ma taqulun ya Harisa? Likulli syai'in haqiqatun. Ma haqiqatu imanin. Segala sesuatu kono hakikati apa hakikati iman. Saya merasakan melihat surga seperti banyak orang yang berziarah dengan Allah seperti saya tidak ada jarak sama sekali. Melihat neraka orang sama berteriak-teriak, bengok-bengok dengan siksaannya. Begini ini, dengan siksaannya, masya Allah. Kalau kita melihat delok neraka koyo ngoten, lek delok surga koyo delok surga. Terus kalau kita melihat Allah, tidak ada jarak bagi kita dengan Allah. Waktu tahakkokta, wih benar-benar mencapai hakikoh ya Harisah, terus malah dikatakan di Nabi tekok man aroda ya'lama alal jannah fal yantur ila Harisah. Sapa sing kepengin wong ahli surga yang ndelok Harisah niku mboten. Kaya ngoten. Niki wong sing mencapai hakikat. Jadi
mandang niku wis pandangan sing enek nggih niku ora melihat manusia dhisik, melihat ya Allah. Tapi tetap makomatun indal insana fi haqiqah, makomatun ono pirang-pirang derajat, ono pirang-pirang makom yang tidak sama satu dengan yang lainnya. Untuk meningkatnya makom sesuai dengan tebal dan tipisnya halangan untuk melihat kepada Allah, untuk melihat kepada kubur, untuk melihat adanya hisab. Iki terserah ini alangane apa ora. Lek kandel ya rada remeng-remeng, lek tipis ya ketok jelas. Ngoten. Saged paham. Lah niki wong sing ngerti awak ya akan ngerti pangerane. Ya tengen niku kula aturaken ngertine niku bertingkat tingkat. Lek koyo kita nang awake kita minimal ruwale awakmu gak iso apa-apa ngerti sing iso pangeran. Ngoten niku minimal bagi awake. Wa man desapane mengkolam nyari ora ngerti sapa man nafsu ing awak dhewe man lam nyari ora ngerti sapa man robo ing pangeran iman. Siapa yang tidak kenal pada dirinya maka tidak kenal dengan Tuhannya. Lek ora harus sapa dirimu maka kamu tidak tahu Tuhanmu. Wa man lam ya'rif rabbahu wa man tasapane lam ya'rif ora ngerti sapa man rabbahu pengaliman pakut kafar. Wong sing gak ngerti lek pangerane berarti kufur. Lah ikilah yang disebut dengan ilmu hakiki. Imam Ghazali dawuhaken, kalau kamu bertanya kenapa orang-orang ngalim kok sombong, kenapa orang-orang ngalim kok napa niku kemlelet, ini karena ada dua hal. Satu dari dua hal. Pertama, yang dipelajari itu bukan hakikatul ilmi, tapi sesuatu yang diduga ilmu padahal bukan ilmu. Lah hakikatul ilmi itu apa? Hakikatul ilmi itu ada tiga hal. Ini ku mengetahui dirinya. Al ilmu al ilmu bihi ma'rifatu nafsihi wa ma'rifatu rabbihi wa ma'rifatu khatorihi inda rabbihi. Yaitu dengan ilmu yang sehingga dengan ilmu di situ dia telah mengetahui dirinya, dengan ilmu dia mengetahui Tuhannya, dengan ilmu mengetahui status pada makom di hadapannya. Makom di hadapannya apa? Kita itu di dalam makom di hadapan Allah itu tidak punya qadar sama sekali, tidak punya derajat sama sekali, dan tidak ada jaminan sama sekali. Sing ketiga itu macam-macam. Ada yang mengatakan mengetahui dirinya, bahwa mengetahui dirinya tidak punya qadar di hadapan Allah. Memahami kalau Allah selalu mengatakan kepadanya fa innalaka indana qadaron malam taro li nafsika qadaron fa in taro li nafsika qadaron fala qadarolaka indana. Kamu akan selalu mendapatkan derajat manakala kamu tidak merasa punya derajat. Kalau kamu merasa punya derajat di hadapanku, maka kamu tidak punya derajat sama sekali. Mbak ini cedek ana Gusti Allah tapi aja rumangsa cedek. Wong sing rumangsa cedek niku marakno gak duwe tata krama. Ngoten. Gak duwe tata krama. Nah, untuk mengetahui kita di hadapan Allah, kita niku kabeh kayaknya opo-opo. Nun saya udah kita pikir sampean jadi pengurus NU, sampean jadi pengurus pengajian, sampean ahli ngaji, ahli jamaah, sampean ahli organisasi, ahli toreko, ahli wowai. Niku urusan dunia kabeh. Sing bedakno niku namung urusan
dunya. Sampeyan dadi mursyid karo dadi murid sing bedakno namung urusan dunya. Sampeyan duwe santri karo sing gak duwe santri bedane gur dunya. Sampeyan sing sugih karo sing melarat bedane gur dunya. Nek wis mati ora enek. Lah lek wis mati sing dilihat karo pangeran iku namung siji. Anwarul qulub wa asraruha wa ikhlasuha. Cahaya yang memancar dalam hatimu, keikhlasanmu. Kowe dadi ngono iku mergo apa? Ngene lho. Napa kowe lakoni ngono iku niku tok ya. Paham? Jadi niku lek panjenengan pahami. Kowe sugih karo melarat padha wae. Iku urusan dunya. Kowe dadi pengurus karo dadi anak buah. Dadi pengurus karo dadi wakil padha sing bedakno nek dunya tok. Di akhirat ora enek. La farqa baina ra'isin wa mar usin wa sagirin wa kabirin. Nah, kuwi dadi wong gagah perkasa ganteng karo dadi cah elek niku ndek dunya tok. Wis mati ora enek iki kuburane wong elek, iki kuburane wong ganteng ora enek. Mergo ora enek di kono niku wis bedane wong bedakno antarané elek karo ganteng. Sing didelok teng mriku niku cahaya dalam hatimu. Kowe nglakoni kaya ngono iku bener-bener nur min rabbih. Cahaya saka pangeran berarti kesadaran saka Allah. Yang kamu tidak mengakui itu kesadaran kamu dan kamu lakukan itu adalah ikhlas bukan karena apa-apa. Tapi karena Allah. Iku sing didelok pangeran. Dan ketika sudah ikhlas itu pun tidak ada jaminan. Jadi mulai wong ikhlas mesti diterima lah, murah. Wal mukhlisuna fi khatarin azim. Lho ngoten. Annasu kulluhum halka. Kabeh manusa ancur. Illal alimun, coba sing alim. Wal alimuna halka ilal amilun wal amiluna halka ilal mukhlisun. Lah sing ikhlas wal mukhlisuna fi khatarin azim. Ngono kok kowe ngrasa tunjuk duwe derajat itu kok ndi? Lho teng riku. Ngono kok sombongno. Kuwi aku anak kiai, aku keturunane apa niku? Keturunannya Dewi Sambi. Tong bajil napa ngono barang ora enek wis mati niku ya. Wis niku penting. Mulane kenalon awakmu niku. Nek kowe kenal dirimu, ngerti akan kenal pangeranmu. Krana kowe uga enek. Sing enek pangeran. Kamu itu rahasia. Rahasiane apa pangeran? Kita niku ndelok sampeyan niku kaya dene ndok kamu namun. Lek duwan enek kalau Pak Bukhari, cedhek ono ora enek. Iki to duduk iku tangane. Iki to duduk kupinge. Iki irunge. Bukhari ndi sirri. Lah sirine sapa Gusti Allah? Paham? Boleh ngono manunggal Gusti ora. Manunggal perang loro dadi siji. Hakikatnya kita tidak ada yang ada Allah. Cuman kita dengan umat Muhammad dan Nabi Muhammad niku kali Gusti Allah dikai haji. Umat Muhammad itu dikai haji. Sehingga dengan dikai haji enggak mengatakan iki Allah gak gampang. Ingatan pangeran ora. Iki utusannya Allah, iki Allah. Rono hajibe. Lain kalau Nabi Isa alaihissalatu wassalam niku ruhullah. Nah, Nabi Musa kalimullah. Lah, rono Nabi Musa niku ruhullah roe Gusti Allah. Begini. Gak enek hajibe mulane
orang mengatakan Isa niku adalah Allah, pangeran. Loh, kalau memang cuma mengatakan bahwa Isa itu pangeran adalah sifatnya pangeran, nggak salah, nggak kafir. Kenapa? Ya pancen makhluk kabeh niku sifatnya pangeran. Nabi Isa niku sifatnya pangeran iki Ruhullah. Ruhul Kudus, betul. Nah, kayak kita niku ono haji akhir gak gampang meleset. Nah, betul. Lah sing wong gak dikai hajib dilangi hajib niku nggih saged mengetahui semacam niku. Lane nuwun sewu seperti Asyibli. Asyibli mengatakan asyhadu anni Rasulullah. Saya bersaksi bahwa saya adalah utusan Allah. Santri-santri yang mengatakan asyhadu annaka Rasulullah, saya juga bersaksi engkau adalah utusan Allah. Niki dilangi hajibe. Wah niki lek zaman sakniki niku langsung dipenjara karena penodaan agama. Lha sing niku Al-Khalaj. Khalaj enggak ada Al-Khalaj, yang ada Allah. Allah fi jubati Gusti Allah nek jobahku iki ngene. Itu kan niku lek pas dilangi hijabe. Niku orang-orang yang mendapatkan kasbun. Kita harus percaya semacam itu dan jangan meremehkan mereka. Minimal kita percaya kepasaran menandai seperti hari sekarang aku tengah niku. Karena orang yang tidak mendapatkan bagian daripada ilmu kasf khifa min su'il khotimah wa adna nasibihi at-tasdiq bihi wa taslimuhu li ahlihi. Minimal orang mendapat bagian kasf yaitu percaya kalau ada kasf dan diserahkan kepada ahlinya. Ya ngerti. Lah niki man arafa rabbah wa nasu niki isyarah ana hadhi wa alima anna hadhihi kulluha ana hadhihi kulluha isyaratun wa ibaratun. Kata man arafa nafsah faqad arafa rabbah hanya ungkapan. Ora terus awake pangeran dudu ungkapan. Fa inna amaka temen sedune ibarat atau isyarah atau hadhihi iku sirrun nafsi, sirrun nafsiyun, sirri kang bangsa nafsi, sirri kang bangsa ati. Layak kulo kang ora ngucapaken ala hadasir sapa ila ahli inayah, angin ahli inayah. Lho ilmu kasep niku dibuka di kitab ora enek, dipelajari ora enek, latus taru fil kutub, gak ditulis di dalam kitab Kanjeng Nabi itu dalam menyampaikan dengan isyarah. Dan orang-orang yang mendapatkan ilmu kasbi tidak pernah mengungkapkan kecuali kepada orang yang ahlinya. Dan ketika diucapkan tidak ada orang yang ingkar kecuali orang-orang yang maghrur. Orang-orang yang maghrur. Nah, dan orang-orang yang bisa kasbi itu adalah orang-orang yang hatinya bersih. Makanya ngaji sak bajong sampai kita bisa pirang-pirang enggak ora paham Gusti Allah ndi-ndi. Dianggap Gusti Allah bengi olahraga turun mudhun kae. Lho niki kenapa? Ini perkara kasok. Akal tabiah tok, akale kebiasaan tok gak bisa nembus nang kono. Karena niku pancen kasbi. Ngoten. Sing iso ngungkapno iki lho, sing iso ngungkapno iki ya ila ahlul inayah wa taufiq minallah. Wa utawi ahlul inayah iku mahbubullah wa sirruhu. Kekasih Gusti Allah dan sirine Gusti Allah kama qol. Dadi wong sing ngarani anakku sirrun nafsin man arafa nafsah. Faqad arafa rabbah, sing ngerti dirinya. Niki adalah ngerti pangerane nggih niku wong sing ahlul inayah. Wong ahli inayah, ahli taufik niku kasih Gusti Allah. Lek gak kasih Gusti Allah ya ora iso muni ngono iku. Sapa kenal awake kenal pangerane. Lha ngono. Malah ku awake pangerane malah dadi mencelek kabeh lho. Kama qala ta'ala bil hadis al-qudsi al insanu sirri.
Al insanu sirriyun, menungso niku bangsa sirri. Gak ketok. Mergo niku napa kaya gini ndok amun kok cedhaki ora enek sirri rahasia. Lah, wa ana uta ingsun iku sirruhu sirine salah sirine rahasiane sapa ya aku iku. Fal hasilu maka kesimpulan iku ana adzul asyakullaha iku zuhurul haq al-zahir. Iku zuhurul haqi dzahiri Gusti Allah al-zahir kang pertela iku lisih laisa ora ana kami sli padane Allah posyun suci-suci. Kesimpulan segala suatu apapun niku sing enek niku minangka mejenge Gusti Allah sing nampak pada segala sesuatu. Mejenge Gusti Allah sing nampak pada segala sesuatu, tapi Gusti Allah gak berubah. Mejenge Gusti Allah nangge wong sing asale bergerak menjadi tidak bergerak, iki mejenge Gusti Allah. Sing asale bergerak tidak bergerak, iki mejenge Gusti Allah, tapi Gusti Allah gak berpindah asalnya bergerak tidak bergerak. Mejenge Gusti Allah dari perkara yang tidak berbentuk menjadi berbentuk. Awak iki asale gak berbentuk terus menjadi berbentuk. Niki mejenge Gusti Allah, ketoke Gusti Allah. Sing Gusti Allah ngetok niki teng mriki. Mulane lek kaya ngene ora ketok Gusti Allah ya muto atine. Tapi Gusti Allah gak berubah asalnya tidak berbentuk menjadi berbentuk. Saged paham? Mulane wong sing ngerti kaya ngeten iki nuwun sewu sampai wonten sampai niku lek katene dahar niku awake klambenan sing rapi. Menawa kopiahan. Lho kenapa? Ngerti lek niki suguhane pangeran. Disuguhi pangeran aja sak karepe dhewe. Lha sampean dahar niku disuguhi pangeran ora pangeran sing nyuguhi ora enek niku. Kok sampai upo saiki ae dijogo. Kenapa? Iki gaenane pangeran, ora enek sing iso gawe. Sapa ya ora enek sing iso gawe? Kejaba pangeran. Hargailah pangerane, aja barane. Lho ngene iki lho. Iki lek pun kasep teng mriku. Mulane roh sinten mawon gak gampang muring-muring yang ngeten iki. Mergo roh niku ya digawe pangeran. Nah, niki sing dimaksud al insanu sirriyun wa ana sirruhu. Utawa al insanu sirri, menungsa iku rahasiaku. Aku rahasiane menungsa. Al insanu iku sirri rahasiaku wa ana ta ingsun iku sirruhu sirri rahasiane Allah. Rahasiane menungso rahasiane pangeran ya menungso, rahasiane menungso ya pangeran. Kenapa? Semuanya alam langit, alam bumi itu kabeh tergambarkan di dalam manusia. Karena manusia itu miniatur alam, baik alam langit, alam bumi dalam manusia ada. Makanya kita laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Krono niku apa yang terjadi di dalam alam ini akan nampak di dalam manusia. Terus kita tambah ke zaman. Sing ngantuk ya tambah ngantuk, sing gak ngantuk ya tambah gak ngantuk kan ya. Wis tak enten mawon. Enten kono apa ora? Entek kok ya ora. Lho kuwi ngoten dipun paham sedaya obat musik niku dimbakaken. Nggih. Nah niku lek sing anu dadi mboten ketok pangeran tapi ketok sing ngobahno pangeran niku wong awam ya ngoten niku. Niku kasepe dugi mriku ngoten lho. Tapi lek pun kasep jero mboten ngoten. Nggih kaya kayu kae diobahno angin ya ngoten. Mosok muni ngoten lek sing kasep tenan niku. Wah angin langsung ngoten ngoten lho. Nah, mesti ini kan dia kayu barang ya apa jenenge? Banyu barang ya Allah mesti. Lek kami zaman delok niku ana sing ngobahno angin niku mergo akhirnya jenengan nemokno angin iku dia sing ngobahno angin iku Gusti Allah. Allah mestine. Tapi
kasepe nang Gusti Allah gak sampai dugi ngriku. Lek nang angin iso dugi hakikat tapi dari pengiran durung mboten tok lho jan. Kenapa? Ya karena masih ada hajib. Ya, sampun. Nah, berarti intine tauhid iki ngoten niku sami, tapi kebukae dobet padha-padha nyakinono swarga, sing siji langsung bisa menggambarkan, sing siji gur grambiangan. Gur gambaran itu lho ya. Kan itu kan gambaran ora tau to swarga. Masuk ke dunia ya ora ro. Ya pun niki mawon. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.